Kilo rek, telepon yo. Rumah modern, ukuran 5 kali rolas, harga ya 285 juta. Kowe nang iki, buri ge omae ya. Kalau sing telepon nang omae yo. Nah sebelah kanan kene iki ono pagar taneme, ambek ono roster ambek iki batu alam ngene. Ben nambah kesane estetik yo. Roster apik, motive koyo daun ngono yo. Nah kene iki soalnya pagar koyo ngene iki shadingan lho, ono motive kayu ben nambah kesane estetik yo. Nah sebelah kiri kene iki nggone arah karpote mobil apa sing iso mlebu kok tempat dhewe yo. Pokoke prei helikopter ya pesawat gak ngara iso yo. Dukure wis ono kanopine separo yo. Nah, iki cara diplester sampai diwur-wuri ngene eling meses yo. Nah, iki bentuk fasad depane nang kene iki ono keramike. Ambek ono lampune nek bengi moncot ning ndukur ki weteng yo. Nah, iki langsung sebelah kanan kene iki iso digawe ruang tamu. Sing pasti kerane ready kari nguntir tok nek game sepeda atau mobil. Nah, ajur yang mlebu nang kiwa tengen iki ono pilare loro yo.